Panggil sama-sama. Siapa dia? Ada Wiwi Sadita New Palapa. Rina Movis, terima kasih. Terima kasih. Selamat sore semuanya. Hai. Lawyerang Community nyanyi bareng-bareng. Ora ono rong tahun gonmu dadi presiden dipaksa mudhun parlemen. Jarene kasus ngono, jarene kasus ngene ning ra ono nyatane. Makasih sayang. Dadi lawan politik orde baru. Jadi korban ambisi reformasi palsu. Yo! Senajan cacat netramu, nanging ngerti batinmu, ngendi kucing, ngendi asu. LSM opo partai, ormas opo mung RT, sing penting tumindake. Sing prasaja aku mau ngayomi jagat raya. Hey! New Palapa Lawyerang New Shooting. Makasih sayang. Rakyat sing wis lila dadi korban dicegal kono kene mergo mbelani rakyate sing dianggap ra penting ra bakal disingkirake. Salunganmu akeh sing wis padha kelangan pendekar rakyat sing wis lila dadi korban dicegal kono belani rakyate sing dianggap ra penting dan bakal disingkirake. Hey! New Palapa, terima kasih. Konmu dadi presiden dipaksa mudhun parlemen. Jarene kasus ngono, jarene kasus ngene ning ra ono nyatane. Dadi lawan politik orde baru. Dadi korban ambisi reformasi palsu. Terima kasih. Senajan cacat netramu, nanging ngerti batinmu, ngerti kucing, ngerti asu. LSM opo partai, ormas opo mung RT, sing penting tumindake. Sing prasaja aku mau ngayomi jagat raya.
pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban dijegal rono rene mongko belani rakyate sing dianggap ora penting dan bakal disingkirake salungamu akeh sing wis padha kelangan pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban dijegal rono rene mergo belani rakyate sing dianggap ora penting dan bakal disingkirake nyupalapa lawyer and community sebuah lagu request dari Lowo Ireng.